putra kekalih dening Kodayan saged tansah teteges ing pangati-ati. Papayung budi rahayu nambaran tapa tresna lan kumawula. Apa dene rasa lirik, apa dene ing kadurakan tresna mamrih ing karupun. Kumawula mangertos ing wajib dene rasa sabeta. Ing dasar nika sawireng wong-wong bagus kanthi adining Gunung Waja. Kumiring tindak ira sukaring pawahan anenging Sri penganten kekalih ingkang tindak hangulan abdi endahing budaya sewah adi luhuring kagungan budaya sinten to ingkang sinaraya hamon kita pinangka pangarsane lampah iya duduk lampah ingkang kasebat Hanung, yo, di kata putih.